Geguritan wajib iki upama anggitanipun Asti Pratnya-Ratri. Lair Cengker diseteli lagu ngerep. Lagu sak jangkah basa manca wis diambah. Wis doyan sego hamburger sing sumadya. Ana dakonan, betengan, uga bentikan. Dicawisi Barbie, Naruto, Batman lan Shinchan, jare mono kareben ora keri ing jaman lan peradaban. Kulit sawo mateng, dudu bule, irung pesek, ora kaya bethet. Dedeg sedengan, ora kaya genter. Mripat coklat, dudu mata kucing. Lah kok ngowahi padatan. Kena wae sinau monco kanggo pengalaman. Nanging iki lho pangananmu, rasakno dhisik. Mamahan boko sithik. Sawangan galo. Bulene pasih aksara Jawa. Apa dene bedhaya gamelan keprungku ing negara Paman Sam. Lah nek kabeh diusum mrono, awake dhewe duwe apa? Yen ora kok rukti, bakale kowe nangis gegirisi. Banjur arep keklamben apa? Yen kembon wis ora rupa. Upama. Iya. Iki sing ukara upama. Lan muga-muga pancen amung pangangen ala. Geguritan pilihan. Virus-virus sastra Jawa. Anggitanipun Eni Setyawati. Virus-virus sastra Jawa. Wus wayahe diwenehi hawa. Wus trepe dititipi nyawa. Dadiya sarana anggelar rasa. Dadiya warangka anggumbar jiwa. Virus-virus sastra Jawa. Tambah ngrangkut anggonmu sengkut. Mlebu ing sela-selaning jamrut. Jamruting raga, jiwa lan rasa. Dadiya pangendah bawana. Kanggo pangayom lan pamrayoga. Agesang manungsa ing maya padha. Uga dadiya pepandang sangu sang hyang wenang. Sangus kanthi mantering diri Jawi. Linandesan kitab suci Ilahi. Nuwun.